Bismillahirrahmanirrahim. Makmum kalih imam syarate adamu hailin. Ora anane aling-aling. Awukufin, awukufi wahidin utawa ngadeke wong suwiji. Khidha'a mangfadhin. Kang nganceri dalan terus. Fihi ing dalem wukuf. Saklajengipun syaratipun dadi makmum inggih punika tidak ada penghalang antara imam dengan makmum. Kecuali enten penghalang niku tiyang ingkang ngadeg sing dadi wasilah tumekane makmum sampai ke imam dengan lantaran tiyang punika. Contoh ngeten. Tiyang ingkang teng wingking mrika niku mestine mboten saged sampai kepada imam. Terus enten penghalang. Tapi di antara penghalang niki enten tiyang setunggal sing teng wingking sehingga makmum teng wingking ingkang jaraknya tidak melebihi 300 dhira niku ngerti gerakane imam lewat makmum ingkang setunggal kala wau. Saged dipahami nggih? Angsal anten penghalang sing penting enten wasilah setunggal tiyang ingkang nyebabaken makmum ingkang berpisah bangunan niki saged ningali tenggene imam. Walau waqafa lan lamun to ngadeg sapa makmum fi ulwin ing dalem dhuwur. Wa imamuhu lan ngadeg sapa imamuhu. Iso bok maknane ngadeg, iso bok maknane manggon. Sapa imamuhu imame makmum. Oleh manggon utawa ngadeg fi suflin ing dalem ngisor. Au aksuhu utawa swalike berarti imame ning dhuwur makmume ning ngisor. Lam yustarat mongko ora den syarataken apa muhadzatu ba'di badanihi nganceri sebagian badane makmum ba'da badanihi ing sebagiane badane imam. Ala tariqil iraqiyina ing atase dalane ulama-ulama Irak allati rajaha kang ngunjukaken ha ing allati sapa An-Nawawi Imam Nawawi. Lah pripun umpami makmum teng inggil terus imam teng andhap, makmum di atas, imam di bawah. Kemudian tengriku gerakane imam diketahui oleh makmum. Maka tidak disyaratkan untuk sejajarnya. Badane makmum kudu sejajar dengan badane imam. Ini pendapat-pendapat ulama-ulama Irak yang diambil oleh Imam Nawawi dijadikan rujukan. Berarti pokoknya ngeten, nek podo-podo ning jero masjid sing penting gerakane imam bisa diketahui oleh makmum. Senajan to ana dalan terus ora persis luruse utawa badan tidak langsung berhadap-hadapan, sing penting makmum ngerti gerakane imam. Niku nek teng lebete masjid. Nek teng jabane masjid sama selama tidak melebihi jarak 300 dhira. Nek teng mriki mboten usum nggih Jumatan duwe jarak 300 dhira mboten patek usum nggih. Mboten wong masjid ora kebek. Jenengan sekali-kali Jumatan teng sarang. Jumatan teng Pondok Sarang. Niku jalur Pantura ditutup. Jenengan golek imame teng pundi niku mboten ngertos. Wong imame teng imaman masjid Mis. Mbah. Nek sing mus niki kirine jalan. Sing tengah niku jenenge Mis. Lah niku makmume niku teng ratan-ratan kono kene sampai Pantura ditutup. Nggih mboten sah tebih-tebih teng sarang. Tenggen kula mawon jenengan nek Jumat ngrika. Niku makmum padahal pun lantai 3. Lantai 3. Niku mboten amot. Padahal pun lantai 3 mboten amot. Mboten amot wong santrine tok 500. Lah niku otomatis kathah tiyang ingkang teng radosan, ingkang teng griya-griyane tiyang.
angsal selama jarak makmum dengan makmum yang terakhir tidak melebihi 300 zira dan makmum tahu gerakan imam lewat makmum sing teng belakangnya. Pun saged dipahami nggih? Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok ngaji nek bangsa ngeten iki ora seru belas. Seru sing bahas-bahas dhuwit ngoten niku seru. Jalbur rezeki ngoten niku seru nggih. Nggih. Lah ning bab salat niki kuwi lho apa yo sing dibahas. Ngono bir kok dibahas. Wis. Wa tawafuku salatihima. Syarat salajengipun lan sesuai cocoke salat imam lan makmum nazman ing dalem runtutane. Laniatan ora wajib runtut ing dalem niat. Wa adadan lan ora runtut ing dalem itungan. Salajengipun syarate makmum utawa syarate iktidak, syarate manut inggih punika sesuainya salat makmum dan imam secara runtutannya. Runtutna niku apa? Hai'ah dan kaifiyah. Syarat rukune padha. Contoh takbiratul ihrame padha, rukuk sujute padha. Nek makmum karo imam boten padha runtutan hai'ah lan kaifiyahe. Contoh salat mayit karo salat zuhur. Niku rukune padha napa mboten? Salat mayit karo salat zuhur runtutane padha napa mboten? Mboten wong sampean tahu salat mayit napa mboten to? Salat mayit itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah salat mayit kok makmum ning gone imam salat zuhur sah napa mboten? Mboten, perkara mboten sesuai gerakan haiyah, apa hai'ah dan kaifiyahnya. Nek salat tarawih karo salat isya. Misal imam salat tarawih. Makmum salat isya. Imame niat salat tarawih, makmume niat salat isya. Sah napa mboten? Sah. Keng napa sah? Gerakannya sama. Najan hitungan rakaate ora padha. Kecuali jumlah rakaate imam luwih akeh tinimbang jumlah rakaate makmum. Contoh, kowe salat subuh, imame salat zuhur. Subuh qadha saking istiqomah nek turu. Nah, sampeyan salat subuh qadha, makmum ning gone imam salat zuhur 4 rakaat. Sah napa mboten? Mboten, perkara jumlah rakaate tasih kathah imam. Pun. Lah nek salat grahana karo salat ngasar. Sah napa mboten? Mboten. Keranten apa? Gerakan haiyahe mboten sami. Wong salat grahana niku rukuke ping kalih. Sujude ping kalih, rukuke ping kalih. Jadi syarat iktidak yaiku kudu sesuai antara imam dan makmum gerakan-gerakannya najan ora sesuai niat lan jumlah rakaate. Wa muwafaqatun lan nyocoki fi sunanin ing dalem pira-pira sunnah yafkusu kang banget apa mukhalafatun nulayani fiha ing dalem sunan fi'lan saking arah penggaweane nglakonine watirkan lan saking arah ninggali kata syahudi awalin kaya tasyahud awal wa kunutin lan kunut wa tabaiyatin lan kang bangsa anut bi ayyata akhara gambare kelawan yen to ngakhiraken sapa makmum ihramahu ing takbiratul ihrame makmum. Sesuai harus cocok di dalam sunnah-sunnah sing umpama nulayani kuwi ketara banget. Mengikuti cocok baik ikut melakukan atau ikut meninggalkan imam. Nek sunnah-sunnah hayat, sunnah-sunnah sing ora patek nemen bedone ora padha mboten napa-napa.
Contoh sing ora nemen bedone. Ketika kita habis tahiyat awal, niku sunnah hayate ngangkat tangan. Allahu Akbar. Lah, sampean dadi makmum, wong imame ngangkat tangan, sampean orang ngangkat tangan. Batal napa mboten? Mboten, karena apa? Karena sunnah yang berbeda ini, imam ngelakoni sunnah, jenengan mboten derek, niki mboten banget. Tapi nek sing banget contohnya kaya tasyahud awal. Imame lali tasyahud awal, langsung ngadeg. Wis jejeg lagi di subhanallah, kan mboten angsal balik. Imam kudu ngadeg. Lah imame wis kadung ngadeg padahal ninggalno tasyahud awal. Jenengan dadi makmume niki tetep tahiyat awal napa nderek ngadeg? Nderek ngadeg. Umpama sampan merkengkeng, imam ra kena dinut. Wong wis dilingno piring ngadeg wae imam kok ra kena dinut. Sampean ku napa tasyahud piyambak, salate sah napa mboten? Mboten, batal karena napa? Mboten sesuai dengan gerakan sunnah yang umpama nulayani beda. Contohnya kaya tasyahud awal. Contohnya malih kaya kunut. Sampean jamaah salat subuh ning perjalanan. Dadak imammu mboten kunut. Terus sampean kan NU fanatik. Kene kok NU sampai mati ya tetep NU. Lah tak dadekno imam kok ora kunut. Kunut dhewe. Nah, sing leres niku nderek imam ora kunut napa kunut piyambak? Derek jenenge makmum mokong kuwi. Ya masuk NU ya NU nek imammu ora kunut ya kudu melu ora kunut. Wajib baleni napa mboten subuhe? Mboten, wong niku sunnah. Wis. Terus salajengipun syaratipun iktidak inggih punika kudu ngetutno imam. Carane ngetutno, gerakane imam sempurna selesai, jenengan lagi ngelampai. Contoh takbiratul ihram imam. Allahu Akbar. Imam selesai akbar, jenengan baru takbiratul ihram. Ora oleh bareng imam lagi. Allah kok disiki, mboten angsal. Utawa imam lagi tengah, jenengan derek nyusul, mboten angsal. Jadi imam menyelesaikan rukun fi'li atau qauli, jenengan baru ngetutne. Saged dipahami nggih? Berarti ketika Allahu Akbar, imam wis muni akbar ruku, jenengan lagi ngetutno ruku. Ojo lagi Allah sampean melok geruduk, sami melok geruduk mboten. Selesaikan dulu imam sempurna, lagi nyusul niku jenenge tabaiyah. Saged dipahami nggih? Lah biasane jenengan pripun? Wah, lah wong imame cepet ora kaprah wae. Ngenteni imame rampung sempurna ya ketinggalan tambahan. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Wa alla yata'ammada. Lan yen ta ora nejo sapa makmum ma'a ilmi tahrimin sertane ngaweruhi takbiratul ihram utawa keharaman takoduman ing majoni bitamami ruknaini kelawan sempurnane rukun loro fi'liyaini kang bangsa penggawe karone walau qasiraini senajan to cendhek karone. Tidak boleh makmum menyengaja padahal dia tahu keharamannya untuk mendahului imam dengan mendahului sempurnanya dua rukun fi'li. Walaupun rukun fi'li itu cepat. Wingi pun kalau jelaske, nek eneng makmum disi imam dua rukun fi'li, otomatis sholatnya batal. Rukun fi'li niku rukun penggawean, obah niku lho. Dadi imam cek ngadeg, jenengan nempun itidal. Lah iya kok makmum kok hebat tenan. Lah wong imame tasik ngadeg, tak ijek maca surat, makmume wis iktidal otomatis batal. Utawa imame lagi sami Allahu liman hamidah, imam kesuwen kok diisi jengking-jengking wis sujud ping pindho. Batal perkara apa nyalip imam, diisi imam melebihi dua rukun fi'li. Lah nek rukun qauli. Contoh rukun qauli, Fatihah niku rukun qauli.
takbiratul ihram niku rukun qauli. Tapi nek takbiratul ihram mutlak harus setelah imam selesai takbiratul ihram makmum kudu selesai. Fatihah. Fatihah niku rukun apa? Qauli. Fatihah niku rukun ucapan. Imam misal salat zuhur. Salat sing siri salat zuhur. Saking wedine jenengan kelangan Fatihah. Nek jamaah salat zuhur biasane imam maca apa nek aran iftitah kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Imame maca doa iftitah, urung maca Fatihah, jenengan pun Fatihah. Imam lagi Ar-Rahmanir Rahim. Makmume sampean dadak wis teko waladhdallin. Dhisik makmume tinimbang imame ing dalam rukun qauli niku sah napa mboten salate makmum? Oh, ini sing boten enten sing sah iki piye kok mamang kabeh iki. Tak baleni. Pripun? Sah napa mboten? Sah. Oh, boten ngelamun napa kuwi. Sing ora sah niku nyalip rukun fi'li. Ya tak baleni. Sing ora sah niku nyalip dua rukun fi'li. Nek rukun qauli tetep sah. Contoh tarawih. Sing siri dik wau zuhur. Wong imam lagi Ar-Rahmanir Rahim. Sampeyan dadi makmum waladhdallin tetep sah. Sing medeni niku tarawih. Tarawih niki aku nek gak ngeloloni. Keri koko wong imame genaon. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Shad. Allahu Akbar. Wala. Makmum rongkop bermaca Fatihah moro-moro wis ruko. Lah imame ruko sampean urung maca Fatihah. Niki sampean ngenteni Fatihah apa nderek ruko? Nderek ruko tapi sampean urung oleh sak rakaat. Imam salam sampean kudu ngadeg neh nambah sak rakaat wong urung maca Fatihah. Terus akhirnya makmum ki hati-hati. Kok nek wis Bismillahirrahmanirrahim sampean masuk Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Lan disi imam ing dalam rukun qauli. Ngoten niku sah napa mboten? Sah. Saged dipahami nggih? Lha iki biasane wong kene nek maca tarawih banter-banter ngoten wer langsung. Ah timbang aku keri Fatihah ora sempat maca Fatihah aluk nyalip Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Au takhallufan utawa nulayani bihima kelawan ruknaini. Bila uzrin kelawan tanpa uzur. Fa in khalafa mongko tamul nulayani sapa makmum batalat mongko batal apa salatuhu salate makmum pun. Kula jelasaken dik wau. Au bi arbaatin utawa keri utawa nulayani kelawan papat rukun tawilatin kang dawa utawa kang suwe bi uzrin kelawan uzur. Au jaba mongko majibaken hu ing makmum au jaba kang tetep apa sekedap au bi arbaatin utawa kelawan ketinggalan utawa nulayani kelawan papat tawilatin kang dawa bi uzrin kelawan uzur au jaba kang tetep utawa netepaken apa uzurhu ing makmum. Nahwu batirin utawa nahwu batrin sepadane kendo au syakin utawa mamang fi qiraatin ing dalem wacan la waswasatin ora ing dalem waswas fal yuwafiq mongko becik nusuli sapa makmum fir rabi'i ing dalem rakaat kang kaping 4 utawa ketinggalan utawa berbeda karo imam ing dalem papat rukun sing dawa sebab anane uzur. Sing uzur niki mboten saged diselaki. Contone kaya pangapunten. Teng mriki enten tiyang sing sikile linu. Sikile linu. Linu kathah. Kakean kacang ngoten niku.
Nggo contoh salat tiang mriki nek sikile linu nek salat ngadeg napa lenggah? Ngadeg. Oke, disepakati ngadeg riyin. Ana imam ijek enom gregas. Allahu Akbar. Sami Allah lah sing linu ngene makmume lagi ape rukuk ki lho imame wis bar sujud. Perkara imame gregas makmume lempok. Dicepetno tetep ora kena. Ini ada uzur sing ora kena diselaki. Nyalep patang rukun. Kuwi ora batal. Kuwi ora batal. Nek dhek nyusuli alon-alon tapi dhek sing dianggep ya rakaat terakhir sing dhek keri. Berarti yo repot wong model ngene iki repot. Mosok keri kok sampai patang rukun ku piye? Wis ora usah dipraktekno. Sing linu-linu pangapunten. Nek kira-kira linu terus imame rodok gregas, salat lungguh wae. Timbang sampean ki bingung jere kae ning kitab Irsyadul Ibad keri rong rukun ke ora usah. Lah aku ora trimo keri rong rukun patang rukun. Wong aku lagi Allahu Akbar rukuk sami Allah makmum wis sampe ngadeg neh. Lah ngoten niku pripun? Ya wis solusine nek kira-kira ora iso ngatasi salate ngangge napa? Lungguh mawon. Daripada sampean meraktekno kitab iki cara sampean salat patang rakaat iso dadi 8 rakaat. Perkara sampean sing dianggep ngatasi rakaat sing nomor 4. Gak yo katok sampean tambahan. Bendina zuhur kok 8 rakaat. Yo lah zuhurmu kok 8 rakaat. Lah sing 4 keri terus kok. Dadi patang rakaat sing keri ora dianggep. Perkara napa? Dhek keri patang rukun fi'li. Iki mbok praktekno yo kayak kesel tenan sampean. Oh, lah nek ngono nek kira-kira uzur syar'i sikile linu ora usah salat makmum nganggo ngadeg tapi nganggo lungguh. Agama niku gampang. Lah kadang wong kene niku kok ngadeg polahmu gak kaprah yuyu. Wani lungguh lho, mah wong cek kuat ngadeg tapi nek ape rukuk niku kabeh pinggir dislentak. Selentak ngene-ngene bingung no wong. Teng mriki ngenten yang model ngoten niku. Ora gelem lungguh mapan nyelentak pinggir. Lah ngono niku kadang sok keri. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim pun kula lajengaken. Waya ketau lan mergot sapa masbukun makmum masbuk. Al-Fatihata ing Fatihah. Fa in qara'a mongko telamun maca sapa masbuk. Fata mongko pothu ing masbuk apa arruku ruku. Lagot mongko nganggur apa rakaatuhu rakaate masbuk. Wa takhallafa lan ngeri sapa masbuk bila uzrin kelawan tanpa uzur. Bapak Ibu pangapunten makmum niki enten kalih. Siji ana makmum sing diarani makmum muqarin. Makmum apa? Muqarin utawa makmum muwafaq. Makmum apa? Muwafaq. Enten sing nyebut makmum muqarin utawa muwafaq. Disebut muwafaq wae. Ana makmum muwafaq. Makmum muwafaq niku makmum sing menangi takbiratul ikhrame imam. Oke. Makmum muwafaq niki Bapak Ibu wajib nyempurnakno Fatihah. Tak baleni makmum sing menangi takbiratul ikhrame imam niki wajib nyempurnakno maca Fatihah. Oke. Sing nomor loro ana sing diarani makmum masbuk. Makmum masbuk kuwi makmum sing keri sing ora ngerti takbiratul ikhrame imam. Keri imam dadak wis maca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sampeyan lagi takbiratul ihram Allahu Akbar. Dadak lagi Bismillahirrahmanirrahim sampean lagi maca bismillah. Dadak imame maca sing paling cepet apa? Aja socah kok maca kok sotok iki lho. Inna atayna kal kautsar sampean lagi maliki yaumiddin wanhar. Allahu Akbar. Sampean lagi maliki yaumiddin urung iya kana.
imame wis rukuk. Ngeten niki jenengan nyempurnakno Fatihae napa nyusul imam rukuk? Oh, kok tambah beda-beda jawabane. Sampean derek imam rukuk apa sampean nyempurnakno Fatihah? Derek rukuk. Najan Fatihae durung sempurna. Fatihae durung sempurna niki bagi makmum masbuk sing rakaat pertama niki ditanggung imam. Saged dipahami nggih? Oke. Tapi ana makmum mokong. Makmum mokong niku makmum ngene. Kudu tak sempurnakno Fatihahku. Wayah waladhdallin. Imam wis sami Allahu liman hamidah. Saman lagek rukuk. Allahu Akbar. Saman lagi itidal. Berarti keri sak rukun fi'li terus. Bapak Ibu, angsal napa mboten sing kados ngenten niki? Nyempurnakno Fatihah tapi keri rukuk. Angsal tapi tidak dianggap satu rakaat. Berarti kokone imame salam wajib nambahi sak rakaat. Saged dipahami nggih? Mbah ra semangat belas model iki wis. Mbah paham mbah ra ngene wis. Wis bab salat model ngene iki alon-alon nek nerangno alon-alon. Padahal ngene iki sing praktek setiap hari. Terutama sing senengane keri-keri ngoten. Ane sing rodok keri. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dadak imam wis rukuk cocok langsung rukuk. Dadi ke ora sah maca Fatihah perkara Fatihah wis ditanggung imam. Oh lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in istaghala mongko telamun sibuk utawa ketunggul sapa makmum bisunnatin kelawan sunat. Au sakata utawa meneng sapa makmum, awis tama utawa ngrungokaken sapa makmum qiraatal imami ing wacane imam. Qara mongko wajib maca sapa makmum wujuban kelawan wajib qadroha ing kira-kirane Fatihah. Ba'da ruku'il imami ing dalam sakwise ruku'e imam. Ketika iki berarti ana makmum dhek mestine makmum niki saged nyempurnakno Fatihah. Tapi berarti iki makmum muafek. Makmum sing mestine iso nyempurnakno wacane Fatihah. Tapi sembrono deh. Misalnya sholat zuhur. Misalnya sholat napa? Zuhur. Misalnya sholat zuhur. Allahu Akbar terus makmumin dari Allahu Akbar. Ora ndang maca Fatihah makmume. Dadak maca kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukrata wa asila inni wajjahtu wajhula. Lagak bismillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin. Dadak imame Allahu Akbar lho. Jenengan statusnya makmum napa? Muafek. Makmum muafek niki Fatihah ditanggung imam napa mboten? Berarti makmum niki kudu nyempurnakno Fatihah. Saged dipahami nggih? Kudu nyempurnakno Fatihah langsung nyusul imam bikot triha. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ngoten niku dianggap uzur. Fayatakhallafu mongko keri sapa makmum wa yudriku lan nyusuli sapa makmum ar-rakaata ing rakaat malam yusbak ing dalem selagine ora den dingini sapa makmum bi aktsara kelawan luwih akeh min salasati arkanin saking telu pira-pira rukun tawilatin kang dawa. Alama ing atase perkara kala kang dawuh ing masapa asy-Syaikhani Imam Syaikhani utawa Imam Bukhari Muslim kal Baghawi kaya Imam Baghawi. Nek utawa jenengan sibuk salat sing jahar. Allahu Akbar. Imam maca Fatihah jenengan mirengke Fatihah. Bareng imame maca surat sampean lali ora maca Fatihah. Ngrungokno imame nek maca kok penak. Bareng ape rukuk, lho, aku urung maca Fatihah. Ngoten niku pripun?
nek jenengan makmum muafek, jenengan wajib maca Fatihah. Walaupun imam rukuk sempurna no Fatihah. Selama tidak tertinggal 3 rukun itu dianggap uzur. Selama tidak tertinggal 3 rukun itu dianggap uzur. Saged dipahami nggih? Niki bedane makmum muafek karo makmum napa? Masbuk. Nek makmum masbuk Fatihah sing ora sempurna ditanggung imam, nek makmum muafek wajib membaca Fatihah walaupun ketinggalan dan wajib nyusul, sing penting ora ketinggalan sampai 3 rukun fi'li. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in raka'a mongko tamun rukuk sapa makmum biduni qiraatin kelawan tanpa maca biqadriha kelawan kira-kirane Fatihah batalat mengko batal apa salatuhu salate makmum wala yasihu lan ora sah apa iktidauhu makmume utawa oleh anote makmum biman kelawan wong yaktak idu kang nyakinaken sapa makmum butlana salatihi ing batale salate man. Seandainya makmum muafik niki moro-moro melok rukuk imam tanpa maca Fatihah, maka salatnya dianggap batal. Pun. Dan tidak sah manut dadi makmume wong sing dianggap atau diyakini salatnya batal. Sampean ana wong, aduh salate wong kuwi ora sah. Sampean meyakini salatnya imam itu tidak sah, terus sampean melok makmum, salate sampean ya ora sah. Awal-awal kiblat geger riyen jenengan nate mireng. Zaman biyen tahun pinten nika zaman anyar-anyarane kompas. Niku diukur arah kiblat niku ternyata menceng. Ora teko Masjidil Haram, mbok teko Brazil, mbok teko Argentina. Perkara kudu inter, lah nek inter kudu miring. Terus digawarisi miring. Terus salat Jumat. Salat Jumat imame lurus, makmume lurus. Ana wong 7 miring dhewe. Dianggap kenapa salatmu miring sendiri? Oh, itu tidak menghadap kiblat. Salatnya orang-orang itu tidak sah. Lah nek salate wong-wong rasa, salate imam sah. Lah kowe kok melok makmum, apa ya tambah nemen rasae to? Kowe wong kok piye kok blarah ngono kuwi. Sampeyan ya duwe tangga sing blarah model ngoten niku. Wong nek imame ora sah, dhek melok makmum najan menceng, ya tetep ora sah to. Tidak sah makmumnya orang pada imam yang diyakini salatnya tidak sah. Wala qariun lan ora sah makmume wong kang pinter maca bi umiyin kelawan wong kang ora iso maca. Yukhillu kang rubah sapa ummi bi harfin kelawan huruf siji minal Fatihati saking Fatihah. Ka'arota kaya wong kang maca Quran groyoh bi alfagha kelawan wong kang maca pelu. Niki mboten sah dingel-ngel. Pokok nek maca Fatihah ibu anggap fasih ya meloki, nek kira-kira ora fasih tapi tidak merubah makna Quran ya tetap dianggap sah. Pelo niku maksude maca Fatihah tapi nyebabaken ngerubah maknane Fatihah. Tapi teng Jawa sampean ngeten iki walah ora fasih, ora ning sing sah ora fasih kabeh. Tapi insyaallah selama tidak merubah makna Fatihah itu ya tetap dianggap napa sah. Kula sering salat makmum teng beberapa daerah pelosok ngoten niku maca Fatihah ya Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya wis tak anggap oh berarti ngain ya wis bener lah. Wis Tuhan semesta alam ngono wae. Iya karena abudu wa iya karena stain ngoten niku. Ya wis. Sing penting ora ngerubah maknane. Pun.
Walawik tadala mun to anut sapa makmun biman kelawan wong zonna kang nyono sapa makmum hu ing man qori'an ingkang waca. Ahli maca au ghaira makmumin utawa ing liyane makmum. Dadak fabhana mongko pertelo sapa man ummiyan. Pertelo iku ummiyan wong kang ora iso maca au makmuman utawa ing makmum. Aadu mongko mbaleni sapa makmum. Aadu mongko mbaleni sapa makmum. Enten tiyang nyangka nek wong iki ahli maca Quran. Terus dhek dadi makmum. Mulane pangapunten, kula nek perjalanan karo kanca-kanca. Kula sak kanca niku perjalanan biasa, kadang ketonan ireng, kopian ireng wis ngeten iki macake ya ora rena-rena wis ngeten iki. Lah kadang-kadang jenenge musafir niku rak jamak, kadang takdim, kadang takhir. Kadang teng pom, kadang teng masjid. Lah ngoten jenenge kanca-kanca santri ngoten niku rak ongkok-ongkokan. Ayo to, ayo kowe. Ayo kowe ongkok-ongkokan ora ono sing gelem maju, padahal hafid Quran. Ongkok-ongkokan. Bareng ana wong jubahan. Udeng-udengan. Udeng-udengan. Langsung. Ya sudah, saya saja. Wah, meyakinkan wong. Udeng-udengan jubahan ambune ndang wangi, meyakinkan. Bareng maca Fatihah. Allah. Piye kok ngene? Bareng salam. Wong papat iki guyu. Piye? Lah yo piye? Sing sitok muni. Aku wis niat mufarokoh kok. Niat mufarokoh wis niat tak pedhot salatku karo wonge. Lah niat mufarokoh kok jek anu terus. Niat mufarokoh iku kudu nyalip utawa ngeri. Lah kowe kok anut. Kowe bantah-bantahan akhirnya wis ngene iadah. Ketika kita meyakini seperti itu, maka kita wajib iadah. Iadah itu apa? Baleni. Tapi nek baleni yo ngenteni wonge mereng kok tersinggung kok wonge. Wonge numpak mobil lagi iadah. Mamuloto nek dikongkon ngimami ndang gage gas. Kowe ora kok kowe kok akhire udeng-udengan. Allah mantep wae takbiratul ihram. Bareng maca Fatihah gak karu-karuan. Ya Allah, sampean nate model ngoten niku. Nate. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Kula nate teng Oman niku bantah-bantahan. Teng negara Oman niku kula nate bantah-bantahan. Nek mboten kalih tiyang Afghanistan nggih tiyang Pakistan. Soale kula ngimami salat zuhur karo asar jamak takdim. Jadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kula ditangleti fardiyatan kanat au nafilah. Kula tangleti iki salat fardu apa salat sunnah? Tak jawab zuhron takdiman jamak takdim ma'al asri. Terus dia pertanyaannya, kenapa tidak ditafarruq bainahuma bil iqamah? Kenapa tidak dipisah dengan iqamah agar kita tahu ini salat fardu? Lah aku yang jawab, makmumku pitul-pitul aku. Makmum ki pitul-pitul. Humul juhala'u alladzina la ya'rifuna at-tafarruq bainas sholatain tak kono ngono. Ya mereka itu orang-orang bodoh yang tidak tahu harus dipisah dengan iqamah. Jek ngwayal kudu iadah. Kula mboten purun iadah. Aslul iqamah fis shalat hiya nafilah. Pokok dari iqamah utawa azan dalam salat itu sunnah. Dan sunnah tidak menjadikan kewajiban iadah di dalam salat. Akhirnya walau sini wong ono mau ngalah, mulai aku keri pesawat repot kula ngoten. Memang repot. Artinya ya mestine sing bener iku kudu dikeki qomat. Dadi bar zuhur salam terus Allahu Akbar qomat neh supaya ngerti nek iki salat ngasar. Oh gak salat napa? Sunnah. Pun ketika kita meyakini ada orang yang kita jadikan imam pinter maca Quran, dadak jebule umi, maka kita iadah. Utawa kita mengikuti seseorang dari jauh misalkan podo-podo ning jero masjid. Aku niat
makmum karo kae. Bareng ape salam dadak wong iki duduki wong iki makmum dari makmum. Piye? Kene makmum. Ora ning ngone imam tapi ning gone makmum. Wis kadung iki kaya-kaya imame. Maka kita wajib iadah. Kita wajib apa? Iadah. Iadah niku napa mbaleni salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono aada biman kelawan wong. Jahila kang bodho sapa makmuhum ing man fil jahriyati ing dalem tingkah ngedeng. An asira yen to nglirehaken sapa man. La in bana lamun ora iadah lamun baleni sapa man. In bana lamun to pertelo sapa man, pertelo iku hadasin wong kang duweni hadas. Au najasatin utawa najis khafiyatin kang samar alal makmumi ing atase makmum ora wajib iadah ing atase makmum bihaitsu lau ta'ammala kelawan sekira lamun to angen-angen sapa makmum ha ing najasah lam yara mongko ora ningali sapa makmum ha ing najasah. Begitu juga wajib iadah ketika makmum tidak tahu kepada imam itu salat jahar utawa siri. Dadi ngeten. Salat siri niku enten pinten? Zuhur, asar. Niku sing jahar enten pinten? Maghrib, isya, subuh. Sampeyan ndadekno imam, dadak mbok kon ngimami salat subuh, meneng wae mara-mara ruku. Meneng wae mara-mara sujud. Dheke ora maca banter ing dalam tingkah banter, ora maca alon ing dalam tingkah alon utawa wayah imami zuhur dibanterno. Ketika jelas seperti ini, membedakan ini tidak bisa, kanggo ngati-ngati luwih apik iadah. Oh berarti wong iki ora ngerti rukun fardune salat. Wong jahri karo siri ae ora ngerti. Padahal ini hanya hai'ah. Sunnah hai'ah perkara napa maca banter alon niku ora sunnah hai'ah. Jadi bagi imam itu bisa menjadi fatal nek dhewe ora iso mbedakno. Mulane kanggo ngati-ngati makmum kedahe napa iadah. Kanggo ngati-ngati. Nek cara sah tetep sah. Sebenarnya tetep apa? Sah, tapi kanggo ngati-ngati awake tetep napa? Iadah. Wong kon dadi imam salat maghrib kok meneng wae kok gak walad dolin babar pisan. Berarti wong kira orang ngerti. Oh lah nek ngene berarti kanggo ngati-ngati awake salat napa? Iadah. Tidak iadah bila makmum misal ngeten. Ana wong ngimami salat zuhur. Jenengan salat zuhur. Terus tiang niki asline urung wudu. Piyambake gadah hadas utawa nanggung najis tapi ngimami. Lho ngoten niku nate. Lho sering. Kiai bar kumpul bojone lali ro ngadus. Perkara rada kebluk kiyaine. Bareng krungu adzan gage wudu, salat sunah, ngimami zuhur. Bareng imam assalamualaikum warahmatullahi makmum wis do mulai. Lah aku kok rung jenabat. Kuwi cara sampean dadi imame piye terusan? Mbok speaker ning speaker. Makmum sing nderek, makmum kalih kula dek wau dereng jenabat. Ngoten. Nek teng mriki. Kalau memang imam punya hadas atau najis, maka yang wajib iadah itu adalah imamnya. Adapun makmum sing wis kadung ora ngerti niku tidak wajib iadah. Kecuali lagi rong dino, ndak salat zuhur neh. Lah kenapa aku dhek ngira ngadu jenebat. Oh, mangkelno wong kuwi. Wong dadi kiai wong rong jenebat kok imami salat zuhur. Lho ngeten iki sing ora tau dadi kiai ora roh rasane lho tak kandhani. Nek kiai ngoten niku biasa kadang-kadang sok lali saking pegelene. Wis pegelen bar ngimami lagi iling ya Allah, lah aku ora urung wudu. Lah nek imame gentle ya
Bapak Ibu pangapunten nggih, kula lali dereng wudu, sekedap kula tak wudu malih. Salat niki nggih. Yo lah kok ngene. Bagi makmum sing wis kadung boten ngertos berarti tidak wajib napa? Ada. Ngene iki ora usah dipraktekno. Mosok sing guyu-guyu mosok tau praktek ya. Kok ono wis lho ngoten niku zaman Kanjeng Nabi nate kok. Kanjeng Nabi yo nate, sahabat yo nate. Nate apa? Jenabat dadak ngimami salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukrahu lan den makruhaken apa iktidaun anut bifasikin kelawan wong fasik wa mubtadiin lan wong kang ahli bid'ah. Wa illam yujad senajan ta ora den temu sapa ahadun wong suwiji siwahuma kang sakliyane fasik lan mubtadi. Dimakruhkan menjadi makmum kepada imam yang fasik. Fasik niku kulino nglakoni dosa cilik niku jenenge fasik. Jadi sing dilakoni dosa cilik tapi istiqomah bendino nglakoni. Nah iki kira-kira ning kene iki piye ning kene iki? Nah sing dadi imam lha kuwi ya aku. Bendino yang nglakoni dosa. Pun ngeten iki kanggo ngati-ngati mawon. Lan makruh malih makmum ning gone wong sing ahli bid'ah, najan ora eneng sak liyane kuwi sing imami. Lah terus kon anut sapa? Tapi wa kurihalan dan makruhaken apa ta'ammudu muqaranatil imami. Nejo barengi imam bil arkani kelawan pira-pira rukun hatta salam sehingga salam wa takhalluf lan ngeri anhu sangking imam ila firagir rukni maring tumekane rukun wa takhallufu lan ngeri utawa nulayani anhu sangking imam ila firagir rukni maring napa rampunge rukun. Dimakruhkan lagi gerakan-gerakannya selalu bersamaan dengan imam sampai salam. Jadi imam lagi Allahu Akbar sama wis melok sami Allah bareng terus. Barengi imam terus niku hukumnya napa? Makruh. Ngeri terus ya makruh. Berarti sing bener pripun? Sing bener niku kita mengikuti imam. Allahu Akbar lagi Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah ngatek sempurna sama lagi sami Allahu liman hamidah. Ojo barengi ya aja ngeri. Ngeri niku ketinggalan sak rukun. Sing bener ya iku mengikuti. Wan firadun lan makruh ndeweni anis sofi saking sof. Kados dik winginane pun kula jelasaken. Dadi ning soft dadak sampean dhewe ning guri niku hukume napa? Makruh. Sing bener piye? Ngejak wong ning guri. Utawa sampean desel ning ngarep. Wa wuqufuz zakari lan ngadeke wong lanang alfardi kang ijen an yasiri imami saking kiwane imam. Wa wara'ahu lan ing dalem burine imam. Wa mujadziban lan nganceri lahu maring imam. Wa mutaakhiron kang ngeri lahu maring imam kasiron kelawan akeh. Makruh malih salat wong loro ndil. Ana imam, ana makmum. Kanggone wong lanang, pangapunten kanggone wong lanang. Nek salat makmume siji tok niku kudu sing sunah sak pinggire pet dlamaane sebelah tengen. Dadak manggok ning sebelah kiwa hukume napa? Makruh. Utawa imame ning ngarep, makmume ning guri dhewe. Niki hukume napa? Makruh. Kudu ning sebelah tengen pet polok pinggire. Dadi kene iki poloke, awake ning pinggire. Jempolane niki sak tengah-tengahe polok. Dadi delamaane imam niku jempolane awake maju sithik. Sing dienggo pathokan perkara napa? Delamaan polok niku. Saged dipahami nggih? Lah nek wong wedok. Wong wedok niku nek ngimami padha-padha wedoke. Ngimami wong akeh sak sop padha-padha wedoke. Ngoten niku umpama imame ning ngarep makruh. Imame kudu pet. Dadi imam wedok
Umpama imam wedok niki pas pinggiri. Pas pinggiri, sret. Ora ning ngarep. Kok rapatek mudeng ya? Mboten usum berarti teng mriki nggih. Jenengan tingali teng Fathul Muin, keterangane lengkap teng Fathul Muin tentang carane ngimami wong wedok. Wong wedok padha wedok, nek lanang ya aja ndesel karo lanang. Perempuan sini ora oleh, Mas Agus ya ora oleh. Mas Agus kok salaman karo wong wedok ngambungi wong wedok ya ora oleh Mas Agus. Engko pah roh ning Fathul Muin carane makmum wong wedok kudu ndesel pet. Iku maksude wedok karo wedok kok. Sampan pah ngene iki lho takbire sore. Sore kuwi wedok kanggo wedok ora lanang kok ndesel wae sampean kuwi. Paham nggih? Dadi wedok karo wedok nek akeh, masih akeh niku padha karo imam lanang karo lanang siji. Dadi jejer-jejer tidak ada jarak. Saged dipahami nggih? Tapi nek teng mriki modele kan dikai imaman. Masya melanggar wedok, masjid wedok ya dikai imaman terus lah niku sebenarnya makruh. Nek teng kitab Fathul Muin ya makruh. Tapi nek ngendari ya alon-alon. Ora melok ngaji terus mbok salahno, bar ngaji kok nyalahno wong tambah geger ya ora apik. Dalam makmume kalih padha lanange itu di belakang, pas tengah nggih. Mboten tengah-tengahan. Tengah-tengahan. Mboten sebelah kanan, tapi tengah-tengahan. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam ngerti sapa sira? Annal jamaah astune jamaah iku tuta'adda den guguraken. Apa jamaah? Ayas kutu tegese gugur. Apa ismu tarkiha? Dosane ninggalaken jamaah. Ma'ahadhil makruhati sertane ikhlah pira-pira kemakruhan. Lakin layah sulu tetapi nek ora hasil. Apa atsawabu ganjaran alaiha ing atase ninggal jamaah. Kama asa irima kaya sertane sekarene perkara yukrohu kang den makruhaken apa ma min haitsul jamaatu saking sekirane utawi jamaah iku maujud. Perlu dipermengertosi bilih sholat jamaah itu dosa meninggalkan sholat jamaah itu gugur ketika ada kemakruhan ini. Tetapi pahala meninggalkan sholat jamaah itu tidak ada. Jadi ngeten, Bapak Ibu pangapunten, sholat jamaah niku hukumnya fardu kifayah apa sunnah muakkadah? Sunnah muakkadah apa fardu kifayah? Nek teng Fathul Qorib, salatul jamaati fardu kifayatin. Tapi enten pendapat lintu sunnah muakkadah. Fardu kifayah niku umpama sak balongan niku mboten enten sing salat jamaah babar pisan teng masjid jami utawa teng musala, maka sak balongan dosa sedaya niku jenenge fardu kifayah. Nek sunnah muakkadah niku sunnah sing banget mendekati fardune. Asal usule salat jamaah ngoten. Tapi nek ada kemakruhan-kemakruhan sing diterangno kala wau, meninggalkan salat jamaah tidak menjadikan kita berdosa. Tapi ya terus ora oleh pahala. Tapi kalau dipesen Gus Bahak, dalam masyarakat apapun tentang sholat, kowe ojo tahdid, ojo nemen-nemen ing dalam kemakruhan. Tapi al-ittihad al-qawiyah, persatuan sing kuat kuwi luwih diutamakno. Contoh umpama ana imam kok mentong-mentong lakoni makruh. Tapi ki nek bok tentang nyebabno ittihad persatuan wi pecah, aluk dimben dindandani alon-alon. Sing penting masyarakat luwih bersatu tinimbang ngopeni makruh tapi gegeran. Saged dipahami nggih? Mulane terutama sing sering keliru niku salat jamaah wedok niku jelas sering keliru. Lah ngoten niku terus sampean bar ngaji terus mencak-mencak bunyaine. Bunyahe ora gudak ngaji. Ngono iku keliru bunyahe makruh ngono kuwi apa ngono ngaji apa ngono. Lah wong kuwi kelakuan iblis tak kandhani ngene. Iblis niku bar ngaji, ucapane iblis ana khairum minhu.
aku luwih apik tinimbang kowe. Ngaji kok pingin aku luwih apik tinimbang kowe. Kuwi ucapane sapa? Iblis. Ucapane menungso Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana. Umpama ana wong imami kok mekruh-mekruh dilakoni, kula dik wahi lho, kok ngaji Irsyadul Ibad. Niki lho kitabe nek jenengan lah niki pemahamane pripun? Aku kok kaya tau ngaji ngene ya ngoten. Etok-etok ngoten. Kok ndang aku sing kliru ngoten. Oh, masa ngono ya? Lah ya mbah piye? Aku ya wong bodho to, bubu ngoten. Ngene iki ya melok-melok tok ngaji ngeten iki. Paham ya ora, kewajibane niku ngaji ora kewajiban paham. Nek kewajiban paham rak dosa kabeh wong iki. Ngaji niku mung kewajibane nderek ngaji, ora kewajibane paham. Ya kliru-kliru sithik ya ora apa-apa. Kula nerangno kliru sithik ya ora apa-apa, ora nabi. Sing wajib bener niku nabi. Kiai ya oleh apa? Kliru. Ku nek ning sampean kula kliru ya sampean klerokno. Nek sampean kliru ya tak klerokno padha wae. Wong ora nabi wae, aman-aman. Pengen bener terus ya dadi malaikat wae. Nek salah terus berarti setan sampean. Wong kok salah terus berarti sapa? Setan. Wa qalan dawuh sapa ba'duhum sebagiane ulama. Wa qalan dawuh sapa ba'duhum sebagiane ulama intifaul fadilati utawi kentekan fadilah. Iku yalzamu majibaken hu intifa apa al khuruju metu anil mutaba'ah saking anut. Hatta yasira sehingga dadi sapa man iku kal munfaridi kaya wong kang ijen. Wala tasikulan ora sah lahu kedue man apa al jamaatu jamaah. Sebagian ulama berpendapat kalau sudah tidak ada fadilah dan habisnya fadilah maka mewajibkan dia untuk keluar dari mengikuti sehingga dia seperti hidup sendirian dan tidak sah sholat berjamaah. Pun sing ngeten-ngeten niku ora sah dilakoni. Saman mundak niti-niti salah wong terus. Sampan berdasarkan kitab Irsyadul Ibad, orang seperti saya nggak harus ke masjid. Keliru kabeh wong-wong. Kaya hebat men sampean. Imam ra ono sing bener, makmum sa ono bener, sing bener aku tok. Aku kudu ning omah ora oleh melok salat jamaah. Iku tambah pidol kabeh. Pun kula lajengaken salat Jumat. Niki sakderenge kula lajengaken tentang iktidak menawi wonten setunggal kalih pertanyaan. Nggih. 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 Salat zuhur dalam satu terus. Adah napa? Enten tiyang sakit. Nggih. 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 Dadi ngeten, enten uzur salat Jumat niku napa mawon? Setunggal. Sakit nomor loro. Niki sakit sing pripun? Engko ndang panu. Aku yo sakit kok dadak panonen. Sakit sing nyebabno masyakoh mboten saged nekani salat Jumat. Contone kaya sakit ngelu sing ora iso mlaku. Ya umpama mlaku ya njungkel. Sing nomor loro safar. Sing safar niki qoblal fajri. Lunga sadurunge fajar dina Jumat. Nek sakwise fajar tetep wajib nglakoni salat Jumat. Sing nomor 3 keturon. Turu jam 09.00 esuk, tangi jam 2 awan. Nah wis kulino. Kulino ndablek maksudnya. Terus lali. Sakliyane niki napa?
Sakit, safar, lali, turu. Napa? Udan deres. Walah cocok iki. Kowe tambah nggo alasan. Wah, udan terus aku ora mangkat salat Jumat. Ya karek menangi to ora no. Nek menangi ya tetep wajib engko urung azan dadak wis terang. Udan deres sehingga waktu salat zuhur habis. Niku nggih termasuk napa? Uzur. Sing diarani uzur niku ketika kita meninggalkan maka satu tidak wajib iadah karena termasuk uzur. Jadi umpama kula jenengan nglakoni safar qoblal fajri kula jenengan angsal salat jamak takhir langsung derek asar zuhur karo asar angsal langsung derek salat Jumat jamak takdim karo salat asar pilihane niku nek safar qoblal fajri nek ba'dal fajri tetep wajib salat Jumat ya tetap ijek oleh jamak. Oke. Berarti sakit kalau sudah melaksanakan sholat zuhur. Lah nek sholat zuhur gak bok wektune bareng karo sholat Jumat, terus wektune bok kon metu ngono. Berarti jenenge sholat zuhur ya wektune waktu sholat zuhur dan sholat Jumat dilakukan di waktu baki waktu zuhri. Berarti intine mboten wajib iadah. Keranten niku termasuk uzur syar'i. Pun kula lajengaken. Babu sholatil Jum'ati utawi iki bab nerangaken salat Jumat. Qala dawu sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Idza nudiya ing dalem nalikane den undang-undangaken apa lis salati salat min yaumil jumuati saking dina Jumat. Fas'au mongko enggal-enggalana sapa sira kabeh ila zikrillahi maring zikrullah ai as-salat. Wa zarulan ninggalono sapa sira kabeh al bai'a ing dol tinuku dzalikum utai mengkono-mengkono fas'au ila zikrillah iku khairun luwih bagus lakum maring sira kabeh ing kuntum lamun ta ana sapa sira kabeh ku ta'lamuna ngerti sapa sira kabeh. Gusti Allah dawuh he wong-wong sing duweni iman nalikane azan wis dikumandangkan saka dina Jumat yaiku salat Jumat mongko ndang enggal-enggalono menuju salat. Tinggalkanlah jual beli. Duhono dol tinuku. Meninggalkan jual beli. Bergegas menuju salat Jumat. Iku luwih apik kanggo sampean kabeh. Nek sampean kabeh iku ngerti. Fa idza qudiyat mongko ing dalem nalikane wis dilakoni apa as-shalatu salat. Nek salat Jumat wis dilakoni. Fantasiru mongko gelar sapa sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sumebaro kabeh wabtahu lan awe sapa sira kabeh. Min fadlillahi saking anugrahi Allah wa dzkurulan ilinga sapa sira kabeh Allah ing Allah katsiran kelawan akeh la'allakum menawa sira kabeh iku tuflihuna padha bejo sapa sira kabeh dene salat Jumat wis dilakoni ndang padha nyumebaro ning bumi ndang golek anugrahi Allah padha nyambut gawe golek maisyah zikira marang Allah kelawan zikir ingkang kathah supaya sira kabeh dadi wong-wong sing beruntung niku dawuhe Gusti Allah. Dadi ketika azan salat Jumat toko-toko ndang padha tutup jual beli segera tinggalkan ndang padha gage-gage nglakoni salat Jumat. Nek wis bar salat Jumat ndang gage menyebar ndang golek anugerah Gusti Allah. Wa akhrajalan ngetokaken hadis apa Al-Qudai wa Ibnu Asakir an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Jum'atu tawi Jumat iku hajjul fuqara'i hajine pira-pira wong fakir. Kanjeng Nabi dawuh salat Jumat iku minangkaning hajine wong-wong fakir. Dadi nek hajine wong sugih mbondo, perjalanane tebih. Nek hajine wong fakir trimo nekani salat Jumat. Penak sugih to penak fakir? Penak sugih.
Wong dikandani ngene, wong fakir-fakir nek haji rasane Mekah. Wong fakir-fakir hajine nglakoni salat Jumat. Nek salat Jumat niku ora ana wong sombong. Aku lho bar salat Jumat ora ana wong sombong. Tapi nek wong haji ana wong sombong. Diceluk ora Pak Kaji serengen. Mbondo pirang-pirang puluh yuta celuk jeneng kulagaran. Tambahi Pak Kaji ngono ya ana sing model. Teng mriki nggih enten tiyang model ngoten niku. Ora diceluk kaji serengen ngoten niku. Wonten. Nek menawa ana kon maju rene wong. Ya Allah, ya Allah. Pun disyukuri mawon. Salat Jumat niku hajine wong fakir. Mulane binjing nek wong lanang-lanang ngape mangkat salat Jumat takoki bojone, "Apa ning ndi, Pak?" Kaji. Berarti sampean fakir. Fakir niku napa to? Fakir niku ora duwe sak nisab niku fakir. Sak nisab niku nek cara sak mangke 17 gram. Sak gram niku sakniki 2.700.000. Gampangnya 3 juta sak gram. Berarti nek sak gram 3 juta ping 70. Telu ping 7 niku pinten? Selikur. 210 juta. Sampai berarti nek duwe rekening isine 210 juta, sak nisab sampean wis sugih. Lah nek gung sak nisab berarti fakir. Berarti nek Jumatan sing gung duwe sak nisab haji. Haji wong ora ning sak nisab kok. Wah, ning rekening ning 5 juta cocok ijek haji. Tapi nek wis luwih saka 210 juta, awake wis wajib mangkat haji tenanan. Pripun? Oh, berupa aset. Iki mesti ngejak aku bokong ngedol to iki. Iki mesti arahe. Lah nek sawahe ombo luwih saka 210 juta. Lah kuwi berarti wis sugih apa urung? Iku jenenge al-ghani. Iku tetep sugih. Ya wis wajib zakat. Ya wis wajib zakat. Tapi wis wajib haji napa dereng? Ketika aset melebihi 3 kali dari persediaan haji, maka orang itu sudah wajib haji. Contoh ini, haji sak mangke swidak. Swidak kali telu berarti piro? 180 juta. Nek wong wis duwe 180 juta cash niku wis wajib daftar haji. Nek swidak ya nek iso ngemeno. Tapi kewajiban tenan nek wis 180 juta. 3 kali dari ubur rampene mangkat haji. Kula mboten duit cash Pak Yai, tapi sawah kula niku 3 kedhok. Sak kedhok niki ya 100 ya payu, sing sak kedhok ki 200 ya payu, 300 sing sak kedhok ki ya 70 ya payu. Berarti 270 juta. Berarti nek ngono sawahe diciri kok dijual lho. Kok mulai dodolan ngene. Sawahe ditanduri dimeno nggo daftar kaji ngono adol-adol. Aku wis ora cocok karo wong kene ngono iki. Dodolan ae senengane. Ngemeno berarti aku ki wis kewajiban daftar kaji, asile iki kudu tak meno nggo daftar haji ngono. Piye? Lah nggih dimeno nggo daftar haji. Dalem Oh, asile dienggo biayai anake. Dalem Oh, telas. Iya sok ben nggo ngajekno anake. Sok ben njuk ngajekno anake wae. Dalem
Aja jodol tenan, sampeyan anakmu kecewa. Mboten. Jadi kewajiban adol. Jadi pangapunten dalam bab haji niku banyak hal ingkang dibahas, tidak hanya sekedar duwe aset terus didol, tidak semudah itu. Jadi wong lanang niku ana tanggung jawab. Setunggal nafaqatul iyal, nafkahi keluarga. Sandang, pangan, papan, kesehatan, pendidikan sak piturute kala wau jenenge nafaqatul iyal. Niku termasuk aset niku kanggo nafaqatul iyal. Terus ana nafkah keluarga sing disebut nafaqatul iyal, ana nafkah bojo dhewe. Bojomu iku nek ahli warise mati, niku li zakari mislu hadzil unsayain. Mulane bojo wedok iku kudu dikeki dhewe. Bu iki sing 5 juta kanggo keluarga, bayar listrik, bayar sekolah, nggo mangan bendina iki 5 juta. Lah sampean sok ben nek keluargane mati ra oleh warisan, Bu, warisane mu sethik iki tak kei 2 juta khusus kanggo sampean. Aku ra ngarah takok, ra ngarah ungkit-ungkit sing 2 juta iki. Iki khusus nafkah zaujah. Iki kok lenger-lengeri ra tau buka itu bojomu. Wong ngene ra tau ngekeki bojone sing model ngoten niku. Oh, mau medit wong kene modele. Lah, kok nek wis wajib nafkah niki kabeh wis hasil kudu dimenondang daftar haji. Soalnya wong saiki haji udah di rukun Islam sing nomor 7 lho. Syahadat, salat, zakat, poso, omah, mobil, sawah, kaji lho. Piye kok rukun Islam kok dadi 8 iki piye? Rukun Islam iki mestine enten pinten? 5 syahadat, salat, zakat, poso, haji mestine ngoten. Ora kok syahadat, salat, zakat, poso, omah, mobil, sawah, kaji. Piye kok nomor 8 iki? Wis aja diterusno. Iki mbahas kaji ra barbar iki kok. Wis wasyafi'i lan ngetokaken hadis sapa Imam Syafi'i wa Ahmad an Said Ibnu Ubadah sayyidul ayyami. Utawi gustine pira-pira dina indallahi ing dalem mungguhe Allah iku yaumul jum'ati dina Jumat. Wa huwa utai yaumul jum'ah iku a'zamu luweh agung min yaumin nahri tinimbang saking Idul Adha wa yaumil fitri lan timbang saking Idul Fitri. Wa fihi lan iku tetep ing dalam yaum khamsu khisalin utai 5 pira-pira pakerti. Fihi ing dalam yaum khalaqon dadekaken sapa Allahu Adama ing Nabi Adam. Wa fihi lan ing dalam yaum uhbita den turunaken sapa Adam minal jannati saking swarga ilal ardi maring bumi. Wa fihi lan ing dalam yaum tufiya kapundhut sapa Adam. Wa fihi lan iku tetep ing dalam yaum saatun utawi siji wektu lah yasalu kang ora njaluk sapa al abdu kawula fiha ing dalam saah syai'an ing suwiji-wiji illa akta kejaba paring sapa Allahu ing abet iyahu ya ing syai'. Mimma malam yas'al ing dalam selagine ora njaluk sapa abd isman ing dosa wa qati atarahimin lan medhot sanak raket. Wa filan ing dalam yaum takumu jumeneng apa as-saatu dina kiamat. Wa ma mim malakin lan ora ana utawi malaikat muqarrabin kang den parekaken wala samain lan ora langit wala ard lan ora bumi wala rihin lan ora angin wala jabal lan ora gunung wala hajar lan ora watu iku illa wa huwa kejaba utawi kabeh malak ila akhiri iku musyrikun kang welas min yaumil jumuati saking dina Jumat. Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh-dawuhe ngeten. Dina Jumat iku gustine pira-pira dina menuruti Allah. Dadi dina ingkang paling sae menggahipun Allah inggih punika dinten Jumat. Dinten Jumat niki dinten sing luwih agung tinimbang dina Idul Adha. Luwih agung tinimbang Idul Fitri. Dan di hari Jumat ini ada 5 kejadian. Dinten Jumat Gusti Allah nyiptake Nabi Adam. Ing dalam dina Jumat Nabi Adam diturunke saka swarga manggen wonten ing bumi. Wonten dinten Jumat Nabi Adam kapundhut. Wonten ing dinten Jumat niki wonten setunggaling wektu ingkang sinten kemawon kawulane Allah nyuwun
Mboten ngarah, mboten diijabah dening Allah, diparingi kalih Allah. Nek janji kula jenengan nyuwun pas wayah saatul istijabah. Kapan niki dadi rahasiane Allah. Isa uga bar subuh dina Jumat, isa uga wayah imam lungguh neng di antara dua khutbah, isa uga sakwise salat Jumat, isa uga sorene Jumat, isa uga esuke Jumat. Niki dadi rahasia. Ana saatul istijabah sing sapa ndonga diijabah dening Gusti Allah. Selama dongane niki ora nyebabne dosa. Ana ndonga dosa ana, ya Allah muga-muga wong kae pegatan karo bojone. Engko randane tak rabi ora oleh ngono ki. Wong ndonga kok ngejak dosa. Utawa ndongakno medhot sanak raket. Ya Allah adohno kula kalih derek kula niku. Derek kula niku bodhone kula pun ping bolak-balik. Ya Allah jauhkan aku dari dia. Lah iya wong ndonga kok ngedak pedhot sanak raket. Lah iku gak diijabah dening Allah. Ora diijabah dening Allah. Ing dalem dina kiamat bakal terjadi. Ing dalem dina Jumat bakal terjadi sing jenenge dina kiamat. Kabeh makhluk rupa malaikat muqarrabin, langit, bumi, angin, gunung, watu, kabeh welas dina Jumat. Arep-arep dina Jumat. Saking berkahe dina Jumat. Mulane saiki akeh wong gawe Jumat berkah. Jumat berkah, nek bar salat Jumat dikai mangan. Tenger iki dereng usum kok ya. Dikai mangan? Bakdo salat Jumat diparingi dahar? Oh, sak cukupe. Berarti kotaan apa piringan? Kotaan. Mboten oyok-oyokan. Urung salam wis grutuk-grutuk iki apa ya. Digawekno talase, dikunci nek andum bar salat Jumat apa kok gara-gara Jumat berkat. Urung salam ki lho lagi imame asyhadu alla ilaha illallah. Grutuk-grutuk iki apa ya. Dalem? Oh, sing gari ora kebagian. Apa diusulne ning ngene Pak Presiden? Sing melok salat Jumat asal MBG. Apa ya urusan panganan kok ya Allah ya Allah. Pun kula lajengaken. Wa Muslimun wa Abu Dawud an Abi Musa al-Asy'ari annahu stune Abi Musa al-Asy'ari iku sami amir dangetaken. Mireng sapa Abu Musa Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu khale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Inna sa'atal ijabati stune wektu mustajab iku ma wektu baina ayajlisa ing dalem antarané ento lungguh sapa limamu imam ila antuqdo. Tumeka maring yen to den tekani apa as-shalatu salat. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten. Sampeyan ngerti waktu sing ijabah ing dalem dina Jumat yaiku wektu nalikane khatib lungguh pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lungguh sampai salat Jumat dikerjakan. Berarti ketika mulai khotib lungguh teng kursi niku banyaklah berdoa. Itu adalah waktu di mana doa kita didengar dan diijabah oleh Allah. Allahumma amin. So dina Jumat dilakoni. Wa Ahmad wa Tirmidzi an Ibnu Umar. Ma mim muslimin ora ana utawi wong muslim yamutu kang mati sapa muslim yaumal jumuati ing dalem dina Jumat. Au lailatah uta ing dalem au lailatal jumati uta ing dalem wengine Jumat. Illa waqa kejaba ngreksa ing muslim sapa Allah Gusti Allah fitnatal qabri ing fitnahe kubur. A'adza muga-muga ngreksana ing kita sapa Allah Gusti Allah minha saking fitnatal qabri. Allahumma amin. Kanjeng Nabi dawuh. Ora ana wong Islam sing meninggal. Tengerike kok muslimin lah wong wedok-wedok pripun? Pangapunten, muslim niku empun mengku muslimah. Keranten wong lanang niku luwih sempurna tinimbang wong wedok. Dalam lughat kata-kata muslim itu sudah mencakup muslimah. Jadi ora kok iki wong Islam tok, wong hadise muslim, wong wedok mati dina Jumat ya padha ae. Wong iki muslim mboten ngoten. Soale dalam segala hal
wong lanang iku luwih sempurna tinimbang wong wedok. Akale luwih sempurna, fisike luwih sempurna, apa-apane wong lanang luwih sempurna. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'di wa bima anfaqu min amwalihim. Tapi wong lanang sempurnane ngono, rata-rata neng ndi ya kalah karo wong wedok. Kuwi zaman akhir. Dik biyen ora, Sampai kata-kata muslim niku nyakup muslimah, perkara wong lanang betul-betul pemimpine wong wedok. Ya lagi zaman akhir ki wae. Wong lanang ki modele patuh karo wong wedok ngoten. Teng mriki nggih ngoten nggih. Abdu zaujah kabeh. Dawuhipun Kanjeng Nabi ora ana wong muslim sing meninggal dina Jumat utawa malam Jumat. Kejaba tiyang punika direksa kalih Allah saking fitnah kubur. Direksa pripun? Nggih mboten angsal siksane, siksa kubur. Direksa pripun? Dijaga fisike, isa uga awake saged utuh. Allahumma amin. Angsal kenikmatan teng alam kubur. Cara jenengan meyakini pundi? Ana wong-wong kafir padha muni ning alam kubur. Wong karek balung, tulang belulang, masa iso disiksa. Wong sing disiksa niku mestine fisik. Wong kulit dianu niku rak perkara ana kulite. Lah ruh wong ning alam kubur niku rak bangsa ruhani. Masa ning bangsa rohani kok iso disiksa? Cara jenengan ngiyakini nek roh niku saged disiksa napa mboten? Saged. Pak cara sampean dijotos wong ping 3, ceprok. Niku rak lara to nggih? Lara ndi karo bojomu selingkuh? Lho padahal sampean ora dianu lho kuwi. Tapi rohmu sakit. Krungu bojomu selingkuh niku luwih lara tinimbang dijotos wong ping 3. Umpama makane ngeten. Nek teng surat napa nek ngarani Waqiah. Wa amma in kana minal muqarrabin farauhu wa raihanu wa jannatun na'im. Binjing teng swarga niku ana ashabul yamin sing parek karo Allah. Sing nalikane wong-wong mukmin niku padha nggodhake widodari, mangan sak wareke, padahal ya ora warek-warek. Ngombe sak enak-enake. Tapi ana wong sing ngeparek Allah terus. Sing tercapai kenikmatan rauhu wa raihan. Rohanine sing nikmat. Wong ora iso paham. Nang swarga ya enak nggodhake widodari to. Parek-parek Allah nikmate piye? Sampeyan ora bayangno ning swarga edhek Kanjeng Nabi niku nikmate piye? Sampeyan bayangno cara enak ndi? Nggodhake widodari karo jejer Kanjeng Nabi. Jujur wae cara. Nggodhake widodari ta jejer Kanjeng Nabi? Nggodhake widodari. Kenikmatan roh, Bapak Ibu, itu berkali-kali lipat nikmatnya dibandingkan dengan kenikmatan fisik jasad. Tak contohke. Ana wong lanang jenenge Zaid. Wis, nggo contoh wae Zaid. Zaid ki wong sing paling sugih sak Ponorogo. Bojone 4 ayu-ayu. Rukun kabeh wis. Nek ora rukun nak tukaran. Sing mbarep jenengane Umi, sing loro jenenge Bunda, sing nomor 3 Mama. Sing nomor 4 Mami. Wah, wis pengalaman itu. Rukun kabeh, nek nyeluk padha ukhti kabeh. Walah ukhti, walah mbak, dik, walah rukun kabeh. Iso nyewa pulo ning Bali. Ora trimo pulo, sak segorone disewa wong sugih lho. Ning Bali kuwi sak pulo sing khusus iki, sak pantai disewa. Ora ene sing mlebu, kejaba dheke tok Zaid. Bojone 4 ayu-ayu mening-mening, ora ene sing ganggu, mbloder-mbloder kabeh. Kira-kira seneng napa ora Zaid? Seneng napa mboten? Kenikmatan fisik niku nggih.
Terus lagek penak-penakan ditelepon. Nek anak mbarepe kecelakaan terus koma. Jawab, Zaid ki nggodaki bojo papat apa mulai? Mantuk apa jek seneng-seneng karo bojo papat? Mantuk. Bojo papat ayu blondeng ora eneng sapa-sapa. Semua kenikmatan ini akan hilang dibanding karo krungu anake koma. Lah padahal anake koma niki rak yo rohani. Yang tersiksa itu apa? Rohani. Dadi kenikmatan duwe anak karo kenikmatan duwe bojo papat niku ternyata ijek nikmat duwe anak itu rohani. Berarti edek Kanjeng Nabi, edek Allah ning swarga iku luwih nikmat timbang goda ki widodari. Mun sampean mbok angen-angen widodari. Wong dicerik lagi mulai paham. Oh iya ya ngono ya. Duwe bojo papat, ayu-ayu blondeng ning pantai dikabari mbokmu ape mati. Kira-kira cek nggodaki bojomu papat iki apa muleh nunggoni mbakmu sing ape mati mbokmu. Wangsul. Oh, berarti kenikmatan rohani itu tidak sebanding. Jauh di atas kenikmatan sing sifatnya napa? Fisik. Pun kula ajeng modele ngono sampean. Ora patek percaya nek gak dicontohno jlentreh lu ora percaya ngono modele. Heeh. Dadi waktu istijabah yaiku waktu nalikane imam lungguh ning mimbar sampai ditekanine salat. Sapa wong mati dina Jumat utawa malam Jumat, maka tiyang punika diamankan dari fitnah kubur. Allahumma amin. Nek terus Mbah Mun, Mbah Yai Maimun Zubair, nek wong mukmin dislametno Allah kapundhute dina Jumat. Nek wong alim ahli ilmu rata-rata kapundhute dina Selasa. Nek sampean kira-kira njaluk dina apa? Sayyidina Ali nate ditangkleti, maos hadisipun Kanjeng Nabi ditangkleti, Sayyidina Ali kowe pengin to ora mati dina Jumat. Bagiku kematian yang terbaik adalah kematian yang di situ aku membawa iman. Husnul khotimah di hari apapun. Soale masih dina Jumat nek suul khotimah. Dina Jumat geger karo bojo. Aku timbang ditukari bojo lebih baik aku mati nabrak sepur. Milih dina Jumat. Perkara bar ngaji Irsyadul Ibad. Sapa wong muslim mati dina Jumat, aduh saka fitnah kubur, dhek dadak nabrak sepur dina. Lah iku masih dinane mulya tapi keadaane sing ino ya tetep napa? Ino. Ana wong durhaka karo wong tuwa lorone. Dadak wayah wani dina Jumat karo wong tuane dikutuk kaya maring kundang. Tak dongakno kowe ngene tenan kejet-kejet mati bar disembadani wong tuane. Matine suul khotimah masih dina Jumat. Mulane terus Sayyidina Ali, kematian yang terbaik adalah kematian yang di situ kita membawa iman dalam keadaan husnul khotimah. Mulane dipadokno karo dawuh Kanjeng Nabi, muga-muga kita niki kapundhute ya dina Jumat. Utawa malam Jumat nggawa iman lan amal saleh. Allahumma amin. Bapak kula kapundhute dina Jumat pon. Pas enjing jam 6:30 dina Jumat pon. Keluarga kula sing dina Jumat kapundhut niku rada kathah jumlahe. Ya muga-muga anak putune ketularan. Anak ketune ketularan mati kapundhut pas wayah dina Jumat. Dae mulyane sesuai karo hadise Kanjeng Nabi. Wis ora usah Selasa ora apa-apa. Oh, wong alim-alim ning Indonesia kapundhute dinten apa? Selasa. Mbah Mun dinten Selasa, terus sinten Mbah Thaifur winginane nggih dinten Selasa, terus guru sekumpul nggih dinten Selasa, terus sinten niku sing Al Hikmah niku Mbah Yai Asrori niku nggih dinten Selasa. Dina Selasa kabeh wong alim-alim kapundhute dina Selasa. Pun jenengan dina Jumat mawon lah.
Wis padha karo aku sok ben dina Jumat. Ora usah diarani alim rapopo. Terus awake slamet ning kono terus petukan, masyaallah. Benjing rasah sowan teng swarga rasah sowan. Kula mboten nampa tamu 100 tahun benjing niku. Ampe penak-penakan karo Gusti Allah. Iya nek penak-penakan karo Gusti Allah niku godaki widodari ae. Mbah Yai pengen ngaji, Mbah Yai jem to godaki widodari iki lho. Tidak menerima tamu 100 tahun. Walah ndai. Wa Tabraniyu an Abi Sa'id innallaha kataba alaikum jum'ah fi maqami wallahu a'lam bisawab. Kafana bihadza ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.